nyuwun kanthi mardikane panggalih katur kunjuk dumateng pupuh den kula Bapak Demang Kunci kepareng jumeneng paring sasmita ugi pangandikan kaitanipun kalih acara punika. Monggo Bapak Lurah Bapak Tedhe.
percaya balik mengatasi putri sing rupane ayu sugih rezeki apa maneh gelem metu brekti nyambut gawe kayane mesti luwih penak dadi arek jane rondo awake lemu gak kurang ngopong masuk uyuh bengi saben dino ora digunemi tonggo siji meneh kare rondo nekati masih yo gak duwe pikire ayem nyambut gawe modo dolan abang saben bengi glendam kene opo ya apa coba berek apa coba berek berganjalo sarung kene opo ya apa coba berek coba berek berganjalo sarung ini kaitane karo sarung kok ya tole wahyu iya suwi ora juli iya awakku greges aku mau jare pengen nerusne aku biyen wis nate tau upama iki anu Pak to jenengan dadi wedoke kula dadi yo siap mbok tole wahyu enek apa tole wahyu aku jangunatne sing jauh jatine nganti Pak Pak jatine mau sunat ya kok sunat to uyuh nek uyuh apa pipis apa tole wahyu dhewe merasa wis tak sunat lho apa tapi kurang iya ya rup sopo to harus apa? Karo rondo elek-elekan kae ya kuwi mesti oke le mesti oke yo so singo Wijaya yo
Yen melengkon nombok aku tak